Sugeng pepanggihan malih kalian Buria wonten ing pasinaon basa Jawi. Wonten ing dinten menika kita badhe nyinaoni bab aksara Jawa Rekan. Kanthi majengipun zaman, tembung-tembung manca kathah dipun ginakaken dening masyarakat Jawi. Pramila kangge ngawekani tuwuhipun tembung-tembung anyar menika, banjur dipun reka-reka aksara anyar kanthi muwi panyigak wanda arupi cecak 3. Adhedhasar paugeran Sriwedari, aksara ing carakan Jawa namung wonten gangsal. Wontenipun aksara rekan menika gadah ancas supados panyeratipun tembung-tembung saking manca saged-sagedipun sami kados wujud mulanipun. Wujudipun aksara rekan kados mekaten. Menika wujudipun aksara rekan F utawa V. Lajeng menika wujudipun aksara H. Dene menika wujudipun aksara Z. Lajeng menika wujudipun aksara Z. Lan ingkang pungkasan menika wujudipun aksara G. Adhedhasar paugeran Sriwedari, tata panyeratipun aksara Jawa Rekan inggih menika. Aksara rekan dipun ginakaken kangge nyerat tembung manca ingkang dipun cethakaken utaminipun tembung-tembung saking basa Arab. Tuladhanipun kados menika. Tembung menika dipun waos ghaib. Lajeng nomor kalih, menawi aksara rekan dipun raketaken kalian sandangan pepet, cecak 3-nipun dumunung ing salebeting pepet. Kados tuladha ing inggil menika. Tuladha menika dipun waos verbal. Menawi aksara rekan dipun raketaken kalian sandangan wulu, layar utawi cecak, cecakipun 3 dumunung ing sisih kiwa. Wontene sandangan wulu, layar saha cecak dumunung ing sisih tengen. Tuladhanipun kados ing inggil menika. Menika dipun waos zidan. Saking gangsal aksara rekan ingkang kala wau sampun dipun mangertosi, menika namung setunggal ingkang saged dados pasangan. Inggih menika aksara F utawa V. Tuladhanipun kados ing inggil menika. Kados pundi para siswa, sampun sami mangertos nggih wujud saha paugeran nyeratipun aksara rekan. Menawi mangke wonten pitakenan bab kaidah panyeratipun aksara rekan, sampeyan saged nyuwun prisa dhateng Bu Guru. Matur nuwun sampun gatosaken.